إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن الفحشاء ومن الفقر والجسم من أقول ليس الفاتحة. أعوذ بالشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama qala buniyal islamu ala khamsin syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah hajjil baiti wa shaum ramadan. Al hadis. Hadirin jamaah, kula awali kalian maca hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek berjuang bangun Islam niki carane sesuai dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, istilah buniyal Islam niki berjuang bangun Islam. Iki nggih setunggal kudu yakin syahadat la ilallah. Hati kula panjenengan sedaya, hati kita semuanya niki setiap hari harus yakin. Kita harus seyakin-yakinnya gak ono sing wajib disembah kecuali Gusti Allah. Dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki utusane Gusti Allah. Utusan itu diterjemahno dhewe, diartekno dhewe iki rasul utusan gak duwe dhewe. Kanjeng Nabi niku wayan diku anil hawa in wa ila wahyu. Apa wae sing dilakoni Kanjeng Nabi didhawuhno iku kabeh teko Gusti Allah, minangka wahyu saking Gusti Allah. Lah saniki sing wajib kula lakoni panjenengan sedaya niki wa iqamis shalah. Monggo sakniki menegakkan sholat, tapi niki nggih kula nerusaken kitab ingkang ditulis kalian Imam Nawawi. Iku Nasihul Ibad. Imam Nawawi niki ulama Jawa alim tingkat dunia. Tingkat dunia niki nulis kitab makalah yang ke-6, Al-Maqalatus Sadisah. Makalah yang ke-6. Tapi niki kula brunjati lek damel tartil mangke balik samantene bulan Ramadan. Maqalah sadisah an Abdillah bin Mubarak. An Abdillah saking Abdullah Ibni Mubarak putrane Mubarak. Hafidul Qadi Nuhul Marwaz. Iki cucunya seorang hakim namanya Nuh. Nuh dari negara atau dari daerah Marwaz. Marwaz ini daerah Rusia. Rusia atau Uni Soviet tapi sing Islam. Uzbekistan ya. Panjen teko Mekah niku cedhek, teko Mekah niku cedhek. Kula nate tahun pinten niku kesasar numpak bis nunut gadane tiang daerah Uzbekistan, kaya tiang Afghanistan, tiang Arab sing jenenge Tantan niku di daerah. Dawe ganteng-ganteng gede-gede ngoten. Tapi gak kate sugih. Gak kaya wong Indonesia. Wong Indonesia niku lek mau haji kaya-kaya. Yang mereka niku betul-betul ibadah. Bawa kendaraan niku munggah teng mriki niku kendaraan sing remek niku ya. Numpak bis dhewe. Bir kula nate numpak. Tapi kira tiang pundi dibae tiang daerah Uzbekistan.
kiai nggih alim-alim. Niki Umar bin Abdullah bin Mubarak niki hidup tahun 118 Hijriah. Berarti termasuk ulama salaf. Ulama salaf sampeyan nanti mireng ana ulama khalaf, ana ulama salaf nggih. Ulama salaf niku uripe sekitar 100 tahun. Sak mantune sekitar 100-200 tahun sampai 300 tahun lah setelah atau Hijriah. Jadi jaraknya itu kok Kanjeng Nabi ini sekitar 200 sampai 300 tahun. Masa niki lak 1442 Hijriah. Dadi 1400 tahun suwe saestu. Zaman niko Indonesia lek gak salah nggih menurut sejarah Indonesia tahun sakmonten niku mungkin nek mboten kerajaan Kalingga. Kalingga niku raja sing Indonesia kan pernah jadi negara besar ya. Ada negara Kalingga, negara Kutai. Coba ini si anyar mawon ya Kalingga niku sing suwe setahun sekitar tahun 700 nek mboten salah. Ini saniki anak-anak kita kadang-kadang wis gak melajari sejarah. Kalau sing cilik niku sejarah mulai kerajaan Kalingga, kerajaan Kutai, kerajaan itu dipelajari nggih wong cilik-cilikane awake dhewe. Dadi tiyang saged dados tiyang sing betul-betul nasionalis. Sakniki kadang-kadang malah mulai zaman Orde Baru niku sejarah diengkak-engkokno gak karu-karuan. Kalau wingi niku napa gegeran perkara anak buah Menteri Pendidikan nulis sejarah ulama-ulama besar yang berjuang di Indonesia ini gak ditulis. Sing ditulis malah sing sejenis teroris ya. Nah niki dari gegeran ya. Tapi untung sakniki nek biyen mboten saged sampeyan Pak Harto. Pun kula terusaken an Abdullah bin Mubarak saking Abdullah bin Mubarak Hafizul Qadi cucune seorang hakim Nuh Marwaz bernama Nuh daerah Marwaz. Beliau menyampaikan tentunya penyampaian beliau makalah tausiah beliau niku bab salat salah satunya. Tetapi belakangan iki duwe teko hadis karo Quran, cek mboten salah. Ulama-ulama sing niki masyaallah. Man shalla kulla yaumin isnata asyrata rakaatan. Man utawi sapane wong salat sapa wong iku kulla yaumin saben-saben dina isnata asyrata 12 rakaatan apa nih rakaate isna asyratan 12 rakaat iku faqat adda teman-teman memenuhi hak salat hake salat. Jadi salat niki kan kewajiban mau merjuangno iqamis shalah dengan salat kudu ditegakkan tapi salat niku enggak ada hak tegak. Nek salat 12 rakaat niki duduk salat wajib nggih. Niki salat sunah. Jadi nek panjenengan kita sudah melaksanakan salat wajib niku kewajiban kita nggih yang harus salat niki jadi ukuran utama. Tapi salat niku enggak ada hak. Niku menurut Abdullah bin Mubarak. Jadi lek wis salat 12 rakaat iki diterangkan masalah salat sunah. Jadi lek niku dereng berarti kita belum memenuhi hak-haknya salat. Makhluk kabeh niku duwe hak kalian duwe kewajiban. Balik ceritanya Abdullah bin Mubarak. Rasane napa sing didawakan beliau tahun sakmonten nggih duka jaman diarani purba, jaman purba nggih mboten.
Zaman purba niku zamane Nabi Ibrahim nggih. Sekian ribu tahun iki wis zaman-zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tahun 118. Sinten sih sakjane Abdullah bin Mubarak. Iki ada hikmah di balik ulama-ulama yang kita niki sering kula sampeno pun lah ayo melok apa sing didhawuhi ulama sing sak benere. Nggih. Sing sak benere. Niku ulama salaf, ulama biyen. Iki ceritane sampai dadi putune seorang qadhi, seorang hakim. Mubarak niki bapake Abdullah. Abdullah niku terkenal juga diceluk Abdullah bin Abdurrahman, nggih, Abdurrahman. Abdullah bin Mubarak niki seorang penjaga kebun delima, ngaten niki. Mubarak niki satu saat si qadhi hakim niki sing duwe kebun kepingin ngrasakno, kepingin njaluk dipethikno delima nggih, sanes kurma nggih, delima. Njaluk penjaga Mubarak, aku pekno delima sing legi, sing tuwek sing legi. Bun dipetik kali si namine Mubarak. Mubarak niki pekerjaane njaga kebun, jenenge kebun delima milik seorang hakim atau qadhi. Wis dikei lah pirang-pirang jenenge kebune dhek. Dipetikno muring-muring kok hakim yo. Kon iki apa sih tak kongkon golekno delima sing napa yang manis kok dikei kecut. Dhek ditakoni, apa kon gak ngerti ta? Mana delima yang manis dan mana yang kecut, yang asam? Kok kabeh dadake asam, muring-muring. Terus si sapa? Mubarak niki ditakoni, kon iki gak tau ta ngrasakno delima kok ngekeki delima jaga kebun sakmono suwe ini gak roh ndi sing mateng, ndi sing mentah. Apa jawabannya Mubarak? Tuhan, saya di sini ini kan sampean kengken jaga delima. Duduk sampean kengken medhik delima. Dadi sakmono suwene kula njaga niki gak roh delima sing legi iki apa, sing kecut iku ya mboten semerap rasane delima soalé tugase niku napa? Jaga kebun delima. Setelah begitu si qadhi niki hakim zaman biyen gak kaya hakim saniki. Panjen ahli di dalam keadilan, jujur, iku syarat utama. Singin para imam-imam niku Imam Syafi'i, Imam Hanafi niku sering disuruh raja dadi hakim. Itu beliau orang-orang alim ndak mau. Nah, hakim niki melihat pegawai atau penjaga kebun niki gak tahu dari delima langsung celuk eta'al ya Mubarak. Kan ini ya. Terus diceluk anaknya. Nduk, nah, si hakim niki duwe anak niki. Nduk, kon saiki tak rebekno nang Mubarak. Soale Mubarak iki wong saleh, wong apik. Dhek gak kepingin mangan barang haram. Jawabannya Mubarak waktu itu kenapa kamu tidak bisa tahu mana yang asam, mana yang manis? Sebab dia wedi kelebon barang sing haram atau sing subhat. Jadi bibit dirinya sendiri, bibitnya awake dhewe niku sing dipangan walaupun dia sebagai seorang kebun, tukang kebun. Niku betul-betul halal. Nah, saniki coba ana tukang kebun ki. Ya ana tukang kebun jeruk ngoten. Yo sedina sledeh jane mangan jeruk. Ngoten masih karo gak dikongkon medhik jeruk ana jeruk gugur wis dipangan. Kaya ceritane niki sinten? Ceritane tiyang sepake Imam Syafi'i nggih. Imam Syafi'i nggih ngoten nggih. Apake niki meneng-meneng mangan buah sing kentil banyu terus golek halal. Niki nggih ngoten ceritane.
Ceritane niki penjaga kebun. Dia takut makan barang yang haram karena barang yang haram itu akan menghasilkan sesuatu yang jelek, anak iso goblok, rusak, nakal, macam-macam. Nah, sakniki niki kadang-kadang kata tiang nakal niku tenten sing dipangan niku macam-macam. Tiang nek mangan barang haram niku 40 dina dongane gak dirungokno karo Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Kok kula panjenengan sedaya terhindar dari barang-barang yang subhat ya. Nek saniki nate mangan barang subhat ya wis dimulai saiki cari sing halal 40 dina ta apa ngoten ya. 40 dina dirangkat supaya bersih sik ngoten mawon carane. Niku cara-cara menungso nggih. Tapi pokoke gelem tobat nggih insyaallah dipun ngapura. Pun akhirnya dirabekno kali putrane Qadi terus duwe anak jenenge Abdullah. Mane Abdullah niki alim ngoten lho. Abdullah bin Mubarak cucune Qadi niku critane ngoten. Lek beliau menyampaikan man shalla kulla yaumin isnata asyrata rakatan faqad adda haqqa shalah. Dikali sallallahu alaihi wasallam rahimallahu wa shalla qabla al-'asr arba'a. Salah satunya sapa wong sing gelem salat petang rakaat sadurunge asar itu Gusti Allah memberikan kasih sayang rahimallahu dicintai Gusti Allah. Hadirin jamaah, cerita niki cerita boten cerita fiktif. Ulama-ulama biyen niku lek nulis kitab gak kaya saiki. Beda ngoten nggih. Contone Imam Nawawi sanes Imam Nawawi niki. Niku nate nulis hadis. Niku mantep pirang-pirang wulan, pirang tahun ditulis. Dek niki nguji awake. Awake diuji apakah yang saya tulis ini nafsu, cek dilani wong pinter utawa cek diarani apa aku lillahi ta'ala. Niku dek dhewe niku nguji. Lah saniki mboten lah ngujine niku mantun ditulis sebuah kitab ditulis mantun niku dibuang nang laut lek ancen niku balik berarti dhek diridhoni Gusti Allah. Dengan nulis sawen-wen ngoten dibuang nang laut kok dhek lek nyene aku ridho ya karo Gusti Allah dibalik. Ulama-ulama niki yakin seyakin-yakinnya Gusti Allah niku berperan dalam dalam apapun paling setitik apapun ya. Apa ae ngoten lho. Pare basane semut keturun niku Gusti Allah sing ngatur. Semut mlaku Gusti Allah sing ngatur. Apa maneh gempa gempa. Niku yakin para ulama-ulama niku. Panjen sing paling yakin temenan niku kan para nabi. Para nabi. Lah niki kula kali panjenengan ngaji bareng sing kaya ngeten iki dandani bangun termasuk kula ajak bangun salat. Salat iki kan balik-balik kula sampeno kenapa harus saya sampaikan doa-doa salat niku penting. Oke. Sebab kelase kula panjenengan sedaya niki baru bisa konsentrasi nang gene Gusti Allah lek waktu salat lek iso ngerti terjemahane niku kelase paling sederhana ngoten nggih niku mawon kula yakin mboten hafal kabeh hafal titik-titik wong kula sing ngalami ngoten ya. Nah niki salat niki monggo diwaca mawon terjemahane niku balik kula sampaikan salih kabiro walhamdulillahi katsiro kabiro niku Gusti Allah sing maha agung walhamdulillahi katsiro gedene Gusti Allah niku aja dibayangno gedene barang ka oleh ngoten nggih. Pokoke semua yang terbesar yang paling agung maha agung niku mek Gusti Allah. Gak bertempat kaya menungso. Sing gawe opae Gusti
Allah. Sampeyan misale Allahu Akbar takbiratul ihram, sampeyan iso takbir niku nggih sebabe Gusti Allah. Nate napa mboten kula panjenengan saya iku njaluk nang Gusti Allah, kula sampeyan segepaken takbir, segepaken salat. Nah niku kudu ngoten niku nggih. Kadang lalian. Kalau balik kula sampeno lek ndonga mbek nangis niku lek njaluk rezeki ngoten. Kali lek sambat perkara duwe utang gak iso nyaur ngoten niku ndongane nang Gusti Allah nemen ya. Tapi lek kepingin ibadah cek sehat supaya kesehatan ini dikai kesehatan sakit ibadah niku awake dhewe kadang-kadang alhamdulillahi katsira nggih. Segala puji bagi Allah. Pokoknya kabeh nih pujian iki nang Gusti Allah. Jadi salat niki sarana komunikasi. Tilas kabiro alhamdulillah katsira maha besar Allah ya Allah. Kalau sakit ngeten sebab keagungan panjenengan. Alhamdulillah sedanten pujian iki datang panjenengan. Ora ono wong sing layak dipuji kecuali Gusti Allah. Niki bangun Islam, ngedekno salat cek awake dhewe semakin cedhek nang Gusti Allah. Subhanallah bukrata wa asila niki. Iftitah dhisik niku dikuati betul nggih. Oleh pembuka salat awal maca doa iftitah segala puji sampeyan lek dhewe apa iso misale iso sembahyang ya sebab Gusti Allah, iso teko nang langgar sebab Gusti Allah, iso ngelok pengajian sebab Gusti Allah, sampai iso turu niku kula niku nate mboten saged tilem nggih. Kula niku wis angel tilem ngoten. Kula niku maca ayat kursi wonten di ayat kursi nak wonten apa niku la ta'khudhu sinatun wala. Kula niku ora napa sekilas kan nggih Gusti sampean Gusti Allah gak turu kula niki lho umat makhluk panjenengan sampean tuaken. Jadi Gusti Allah niku pancen mboten tilem ngoten lho ya. Jadi nek men gak iso lapo-lapo gak iso turu kula niku njekethek nggih panjenengan Gusti sing gawe kula tilem. Yen mboten tilem panjenengan manjen pangeran kula nggih sing gawe kula. Nggih mboten tilem tapi nek kula niki mboten sampeyan tilemaken nggih lara kabeh. Mene turu niku nggih masyaallah nikmatnya betul. Sampai saiki corona niku nyata nggih. Terus sesuk rada kathah nggih dikuati imun. Salah satunya kula jarene kanca jare dokter niku aja lek iso nggih lek iso mumpung poso niki. Lek iso dalam 1 minggu niku iso turu dalam 1 minggu lho nggih. Sehari semalam apa misale Sabtu Minggu sampai Jumat salah satu hari di antara itu sampeyan iso turu sedina sewengi suwene 7 jam. Niku imunnya lagi jadi kuat. Soalnya nek wis tuwa-tuwa niku lak angel nggih. Turune jam 11, engko tangine jam 3 misalnya pinten jam ya 11, 12, 1, 2, 3 jam. Mene awan ditambahi maneh 3 jam. Niku imun saged kuat ngoten. Jadi menjaga salah satu meningkatkan imunitas seseorang di dalam menghadapi wabah niku ikhtiar dhahir. Ikhtiar dhahir niku turu sing di dalam tidurnya dalam seminggu niki kudu ana jumlah 7 jam. Soale angel panjenengan. Niki sarani dokter mau sarani tiang sing duka anu napa pokoke kula manut. Atas masalah panganan sing halal niki penting saestu supaya anak kula panjenengan sedaya niku dadi tiyang saleh lan salihah. Kula nanti diceritani guru kula. Guru kula niki alim ya, alim kiai terkenal nggih. Terkenal itu seringkali ketemu kali para ilmuwan, rektor ngoten niki nggih.
Rektor niku wis wong nomor 1 ndek ngene tempat golek ilmu. Lek rektor niku gak oleh sarjana, niku dadi rektor gak oleh. Doktor niku tasih dereng nang sakniki niku sing dadi rektor niku profesor kan. Dadi dhuwure profesor wis gak ono maneh kecuali goblok ya. Dadi sakniki sing dadi rektor niku kudu tiyang pinter-pinter. Terus disepakati karo negara. Dan niku kanca kula niku sering kali disambati para rektor. Dadi dhek niku rumangsa matur suwun. Pak Yai, saya ini betul-betul matur suwun ten tiyang sepah kula. Kok ngono? Nggih. Wong tuwa kula niki wong desa, sekolah gak jelas. Ya. Sekolah gak jelas, kula iso dadi profesor. Lah besok iku apa iso anakku iki luwih teko awakku ngoten ya. Berarti kula kali wong tuwa niku pinteran wong tuwa padahal dhek niki rektor. Nggih kali kiye kula nggih dijawab. Ya iku biyen wong tuwamu kira-kira gak pinter dalam ilmu tapi hati-hati ing dalam kehidupan. Dalam urip niku hati-hati lek mangan. Wong biyen niku gak pati pinter tapi bener lakon ini ngoten lho ya. Lah sakniki niku kakek wong pinter tapi ora bener. Iku ndongakno anak temenan. Sing dipangan barang sing halal. Dadine anak pinter-pinter lan alim. Lah sakniki di kota-kota besar di Jakarta, Surabaya kata anak-anake para petinggi atau elit atau pejabat atau wong pinter-pinter niku anake niku wis gak nek narkoba niku alhamdulillah. Niki lah bangun salat niki dalam rangka mencegah daripada kemungkaran. Poso-poso ini insyaallah waktu, tempat, situasi sangat memungkinkan belajar cara awam-awam nggih. Tiang-tiang niki enggak ada membaca buku pelajaran pasolatan sing iso diwaca ngoten nggih. Sing diangen-angen terjemahane iki lho. Kula mboten sampai mikir sing dawa. Sampeyan iso terjemahane mulai takbir sampai salam niku wis termasuk dilakoni. Nah niku wis masuk sangat lumayan nggih. Dilakoni mulai menyatakan Gusti Allah sing gawe sembarang, gak ono sing wajib disembah, terus kudu memuji Allah. Engko dikene duduk di antara tasawuf akhir, duduk di antara sujud iki ana baru ana donga sing njaluk rezeki. Liyane niku dongane mek muji nang Gusti Allah. Ya di Fatihah ngoten mulai bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah nggih. Darul alamin arrahmanirrahim. Niku pujian terus nang Gusti Allah. Gusti Allah niku Maha Rahman, Maha kasih sayang. Maliki yaumiddin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, merajai. Jadi kita ini mengakui selalu harus mengakui keberadaan Allah. Maliki raja di antara raja-raja yang menjadi raja Gusti Allah. Ndak ana wong sing urip maneh kecuali Gusti Allah. Maliki iyyaka na'budu ya kita nyembah. Jadi gak ana sing dalam Fatihah niku moro-moro njaluk rezeki ngoten mboten wis dikeki kalau Gusti Allah niku dijamin ngoten nggih. Dijamin. Iki kok jare gak oleh ndonga njaluk rezeki mboten nggih tetep mawon tapi wis wajar. Monggo mek ditingkat notok dongane supaya semakin keyakinan kula panjenengan saten Gusti Allah ini semakin kuat ya, semakin kuat. Misalnya njaluk anak sing saleh lan salehah. Niku carane nggih dijamin njaluk donga biasa nggih. Niku
mangan sing bener niku wae nggih. Nglakoni salat niku insyaallah kula panjenengan sedaya karo Gusti Allah saged dikei rezeki sing kathah sing barokah ngoten nggih. Lek awake dhewe niki kurang ngakoni keberadaane Gusti Allah. Nggih uripe nggih sangka ngoten nggih. Ini nabi-nabi niku masyaallah nggih. Kita tidak bisa membandingkan nabi, tapi sejarah nabi nggih kedah diwaca. Nabi sinten sing gudiken niku. Nabi niku sing gudiken niku lho. Nabi Ayub niku mari dadi wong sugih, belwarat, sugih nabi. Ngaten iki. Angel ngoten niku lek gak nabi. Dadi sugih, bojone ya ayu. Manten niku dikei cobaan gudiken, amangane ngoten guys. Gudiken lah adoh teko napa mati ya. Sak awak gudiken lek sembayang jarene napa ulere disingkirno niku bojone sampe minggat dunyane entek gudike gak waras-waras niku ditakoni mbok sampeyan niku nabi jalukane mesti dituruti karo Gusti Allah mbok sampeyan njaluk waras kok jawabane napa aku iku urip sakmene taun suwene nggih wis meh 20 taun luwih uripe iku sehat. Saiki kae dikai godhek 5 taun ae kok sampai niku nabi ya mriki ora ana sing ngoten niku. Lara 3 dina niku nggih Pak masyaallah. Lara ngoten niku. Sambat kula dhewe nek lara ngeli ya Allah, masih nemen. Padahal sehat niku pirang-pirang tahun jarang muni alhamdulillah iso sehat. Alhamdulillah iso kumpul wong akeh. Alhamdulillah mangan enak. Lah niki lho perlu kula ngelingaken awak kula dhewe sekaligus panjenengan cek ada peningkatan nggih. Syukur nang ngene Gusti Allah. Cek gak sambat tok ngoten. Iki kula bener napa mboten. Sinten Gus Bahan iki gak wani njaluk napa ngilangno penyakit wabah namanya corona. Kalau kiai ulama kersane awak dudu ulama semoga dihindarkan dari semua penyakit yang menimpa masyarakat. Mungkin kalau panjenengan tetap dikai iman lan Islam, dikai istiqomah di dalam beribadah, sehat yang telah kita terima, nikmat yang telah kita terima bisa kita manfaatkan untuk beribadah kepada Allah sampai hari kiamat. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Ya karena berdoa ya karena setelah ini surah al-Taqim surah al-Taqim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Hamdan amin. Amin. Wa yukafi mazidah. Ya lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa wajhika wa alihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Taqdi lana biha jami'al hajat wa tuqamana biha min jami'i sayyi'at. Tarfa'na biha indaka al-darajat wa al-salawat min jami'il khairati bil hayati wa al-mamat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.